Rasulullah. Kula kalih panjenengan menika ngaos punten pundi-pundi, tapi terkadang khususih niki kitab laku diri, kitab jamaah, boten nyinggung, boten nyindir. Berarti lek sami ingkang panjenengan lakoni nggih sampean pados iki ambek boten nyindir nggih. Iki mboten enten sindir-sindiran, mboten enten singgung-singgungan, mboten enten rasan-rasan iki nyampeaken ilmu. Oh, sing diucap iku padha ambek perilakuku sing kaya ngono. Berarti aku kudu berubah cek lebih apik daripada winginane. Mek apik tok saiki lebih apik. Lah ngoten nggih. Dados mboten nyinggung niki. Ngaos nika ten pundi-pundi terkadang kita salah penilaian. Oh, wonge ganteng, titele dukur. SOS, SPD, sampai MI apa nika mboten ngertos krana niki mboten enten titele, mboten enten napa-napa nih. Nggih. Dadose ngaos menika pun ningali tiyange. Sampean tingali ucapane. Lek ucapane bener nggih sampean damel. Lek ucapane karepe dhewe gak usah sampean damel. Terobsesi wonge ganteng omongane salah dielekahi kabehane. Moko Gus Dur sanjang. Telur niku keluar dugi dubure ayam. Moko panjenengan proses saged didamel jamu, saged didamel ulam nedoh menika. Lah niku Gus Dur. Lek panjenengan kalian kula khususé tiyang estri ningali sing ceramah narasumber ganteng dielek sak kabehane boten kiraaken panjenengan manfaat batesane enten mriku. Ingkang kula maksud panjenengan ngaos ten pundi mawon monggo, tapi enten ucapan ingkang sae sampean damel sak benere. Aja gelok sing narasumbere. Araken nang Allah, kebenarane Allah sampean lakoni, monggo sampean kepanggih narasumber sing sak benere. Sing titele mboten gadah titel tapi titele Jenderal Ningrat Al-Qur'an berjalan. Sing gantenge ya nggih ganteng senajan enten Nabi liya ingkang paling ganteng Nabi Yusuf, sing gantengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo menika sampai panjenengan setuwa niki boten dikepangi Rasulullah krana sampean terkonsepsi, terdoktrin oleh narasumbere. Krana niku wau nggih, mungkin panjenengan terobsesi, titele terobsesi wajah paling ganteng. Enten sing lebih ganteng, paling ganteng nggih Jenderal Ningrat niku wau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa tahun sanjangan ngaos sampai saniki mboten ngerti blas, mek tumut-tumut tok. Nggih, mulai saniki sampean berusaha. Mboten ngerti panjenengan sampean pasrahaken Allah, sampean istiqomah sak temenane. Dadi sampean boten sekedar nyanyian sholawat, sekedar dados nyanyian sing kados nika-nika. Sampean lekatkan di diri sholawat sak temenane, mangke panjenengan dikepanggi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggalno guru-guru sing kados kula ngeten iki. Gak apa-apa kula seneng kok dilamak kok. Nggih, Mbak Lisa nggih. Sinten sing boten nglamakten kula? Kabeh yang terdekat ten kula niki manfaataken kula sedawanten wis. Nggih, kula kadang boten mampu sampai kepingin kula mlajeng dugi Pasuruan. Krana niku wau kula boten mampu bab kanca enten Jawi nggih ngoten, bab jamaah nggih ngoten nggih, Baisa nggih. Mari selesai ucul. Lah niku dadi inti niki panjenengan ngaos pun ningali sinten ingkang sanjang. Sampean tingali napa ingkang diucapaken niku sampean lakoni niku hak kebenaranipun Allah. Panjenengan niki pun pun asal ilmu Gus Dur niku wau. Ibarate telur keluar dugi dubure ayam nggih sampean proses. Termasuk kula sanjang-sanjang ngeten niki lek mboten masuk akal, mboten enten syariat pun dilampahi. Tapi lek pun sholawat, dzikir, tasbih niku atas perintah datuwa sak temenane. Lek mboten sampean lampahi malah sampean nglampahi
ayat-ayat liyane menika makhluk-makhluk liyane menika nggih tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongko menika panjenengan pun ningali narasumbere sinten mawon babah turunane wali, babah wali, babah sinten sampeyan araken dhateng Allah mangke panjenengan nggih diarahkan kiyambek dhateng narasumber sing hak kebenaranipun Allah. Pun jelas nggih. Pun ora usah titel, pun ora usah napa? Ora usah ganteng nika kata titele dukur-dukur nika nggih. Kecekel nggih di penjara nggih. Pinter niku titele sampai menteri sampai pejabat. Gantenge nggih ganteng ngoten nggih. Nah, mongko meniki kula paringi sak benerane pun sampai melu-melu tok ngaos. Senajan enten silaturahmi kados ngeten niki anggap mawon nambahi umur ingkang barokah sing kepingin diakoni umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang umur panjenengan ora usah ndonga njaluk dawa umur, njaluk barokah mawon. Lek panjenengan nedhi dawa umur umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mung swidak menawi enten lebene nggih sampean syukuri angsal bonus linu pegel nggih kesel kabeh niku bonuse to. Mongko menika panjenengan nedhi mawon lek ndonga Allah tentang umur nedhi sing barokah senajan lebih tiga swidak nggih mugi-mugi sampean sehat. Sak seruse menika cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis donga wis.